Sarapan masakane bojoku guys ya. Iki daging oleh kurban yo guys. Adikku oleh dhewe teko pabrik dadine jek-jek. Tak rawon koyo ngene sambel guys. Alhamdulillah riyo kurban. Kurban Idul Adha iki lho guys. Wakeh lah. Iwake alhamdulillah berkah barokah rezekiku guys. Cambahe koyo ngene. Wis daging diiris tipis-tipis. Teko pabrike. Pabrike sapa, Ndang? Pabrik Pak Subi, guys. Oh, matur suwun Pak Subi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah berkah barokah. Pak Subi kula anu sih Mbak Endang ya, apa jenenge? Bupati nek dhewe bareng ya. Iya bupati sampai aku lali guys. Lali. Ya bukannya lali ngono wedi, salah nyebutno jenenge ngono guys, ngono. Bismillah. Soalnya aku wis tuwek, lupa-lupa ingat, bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Sip. Enak. Masya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Sarapane sambel terasi. Emang kate goreng tempe lali. Mak mau nikmat ya rek ya. Ya, mungkin lek reyo besar ngene akeh sing kei daging teko masjid. Terus dikei tonggoku kapanane yo wan. Alhamdulillah matur suwun ya. Iki sing oleh teko Pak Subi. Bismillah. Sip, enak. Sini kayak gorengan tempe enak rek. Teman-teman wis sarapan sampean. Dagingnya potong kecil-kecil empuk, dilapis sampai bojoku guys. Sip bojoku. Sono masak guys wonge.